Masun, kula iki nderekke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Kok mlakune kaya ngono kuwi. Kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Iki cara manukno wis beda nek iki. Apa, Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi wis ora nyawang, ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Sesake, Jo. Ya. Kamu sehat dua-dua. Dadi kabeh iki penting wis sembarang iki ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih penghormati to. Mengkene sedaya ngatur lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro iki jenenge sing Pak Sun. Kula niku santai. Iki Mangseneni niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, sak duwe kan sak gon-gon. Nggih. Dalah mung grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 ya, Duk. Potonganmu. Bapak obah saobah ke dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumahku. Lho, kuwi penting langkungmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki pripun? Nanda karo Ani. Ini kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing aku lambar lamparmu pancen super rasik telur anti lalai yen rapat tok sepina cintaku sakanya-kanya kode mari tulung dampak aja udah bensin seliter mantanku tak setater tak akhiri ayo tak takut-takutan dirasaku dandan mipit rambut tegulang nanti ayo gerak kowe luang bercinta amit nganti rusak bapak berut cinta pikir kambang jambu gogrok di pangan ular ular kacang lakune krokat-kroket diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem kowe diutangi dhuwit nek. dibisi melih kula. pripun Mas Luduk Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ini loh, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Ani, iki Ani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diangkreng aku. Kuwi gablek. Sampean tak paham. Kula iki nderekke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer ngono. Masun, kula iki nderekke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki Pak Heru, badhe wonten pertanyaan. Iya coba. Sampean mikmu ya, coba.
Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Nggih. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka sekali ya, senang Amin, ya. amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Matur sembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih, nggih. Iki kan pasar manuk. betul. Kita delok lek awakmu mlakune koyo Mlakune ngono kuwi. kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas, Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih, nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Oh. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkurep tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya. Lek loro ki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro ki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu ki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi. Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. ki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok tadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. nanda. Kula. Lho, budi pun suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok seto bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngerti sampean usia berapa? Kula dua. Sesake, Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wong sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Yo. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Nggih. Pake ngersakaken rondo kempling. Ada kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Weh, Mas Rudi Gareng Nggih. anu Monggo. badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas.